Bang Dandang Gula riptanipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Lho iki asli ini. Nggih, nggih. Ana kidung rumeksa ing wengi ngoten. Teka ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh. Kidung mantra hayu niku mantrane wong Jawa. Lah sing bait ke-8 khususon menjelaskan untuk kadang-kadang tani. Lamun sira arsa nandur pari puasa swengi sedina ubeng ana galengane. Wacanan kidung iku dadi mbuh nandur pari nandur apa kon poso sik. Engko nek sesuk wacine nandur bengi jam 12 bengi ning sawah diubengi sawahe galengane niki. Alah mbah seneng mesti pengajian iki diajakno apa ora? Pripun? Pengajuane ditampa mboten Mbak Itu? Nggih, alhamdulillah Pak. Oh, alah rupa mayu wis payu. Wis Lah kowe ngopo? wis ora iso nganggo. Lah iki sing loro iki durung payu iki Mbak Lila karo Mbak Caniki Melani iki. caniki niku dereng wayahe Pak iki. Sing ngeten-ngeten iki lho lho. Luar biasa. Pasugatane para panitia hebat le. Nyubya-nyubya kadang-kadang wiyaga karo waranggana ora ana sing telat babar pisan, Tru. Ayo hebat. Dasar pirantine ya penak, Tru. Gamelan wayange Mas Manto. Wah wis hebat nuwun sae niki wis. Pun iki gamelan yen kopen ya ngene iki diberaso terus ya. Penitiku nek ora dikongkon ya ora. Apik iki. Ini mung kari kelire ini keduren Mas niki. Pelemane iki to. Lho niki meter sesuk 12 cm mawon. Pun ampun kuwatir kula pesenke ngejeng kula pesen. Kula dikirimke ukuran mawon. Niki tinggi kalih lebar kencenge pripun. Tenan apa ora? Aku nek iya ya iya. Bayar apa ora? Ora, gratis Mas Manto kaya kadangku sepuh. Ngono. Idep-idep nggo ngraketke kadangan antara Rembang karo Ponorogo. Ya. Pun. Niki mengke diketoki cilik-cilik nggo clear cilik-cilik, cah cilik-cilik dadi akeh tambah. Wah ya sembah nuwun Mas Manto. Wah. Wayange apik-apik ngerti ora nggo wayang gawan aku lali ngono. Wis penak-penak ibat-ibat iya. Udah jan. Ngerti jejer Dwarawati sing nyimping yo diwene Kresna Ndil. Kowe cepaki nang, kowe Kresna, anggere ana Kresna mesti Setyaki, Udawa, Samba, mbuh metu mbuh ora pokoke glumpukke ngono wae. Senengane pengiritan. Ning nong. Masih wonten Bu Yuyun Sumirah. Menika Presiden Gawan Kotak Mbah Mantep Sudarsono. Nembang di akhir sura niku niki penutupan sura pun sing asapon pun tek ning abuge niki terakhir niki abuge niki. Dasare sowan wonten sedarat mriki kadang-kadang petani mbako. Ya Mas Jolang ya. Rene jo ngancani aku omongan jo. Wis. Mas Jolang niku nek wonten Rembang niku sedina niku tanggapane saged ping 3. Esuk campur sari napa cucuk lampah manten mengke sore niku campur sari bengi wayang ndak dina ping 3 kaya ngombe obat dijaga kesehatan iki Mas Jolang nggih. Nggih. Pun wis. Mulai Swan Ponorogo kene batalke 3 ora masalah. Ngraketke kekadangan. Ponorogo ponoe ngerti ragae ngawak. Ngerti jroning awak lahir lan batine kekadangane warga Ponorogo lahir batin karo Rembang. Amin amin Pak Ikit. Pokoke jurung pangestulan donga sedaya warga. Niki saestu kula ndelok warga sedarat mriki ya petani mbako. Aku karo kowe ya ora ketang sithik nandur mbako. Nggih. Dadi wis tak pemeni nduk garing-garing nyenengne. Kula pun bar rajang wingi Pak. Wis kok rajang. Pun. Ya syukur nek cara Rembang nek ngerajang baru diadahi eblek kaya eblek wayang ngeten ya. Nggih ngoten niku kering. Dipeme. Wah, angger wanjine kok terus grimis. Wah, wis aku gedhobiakan. Mlayuku bantere ra karuan. Udan. Lha ngiyuke mbah kowe nunjang palang ora metu. Abot mbangkone nate udan niku pas adus. Kowe. Nggih, bojone tiyang niku adus gerimis mblayu ora nganggo apa-apa pun ngunggah mbako. Wah, mbakone selaku danan. Dadi wonge bareng malah. Nggih. Mbah-mbah biyen niku duwe petungan, Jo. Nggih.
Saestu mbuh niku kadang tani pari napa mbako niku duwe hitungan. Ados pundi? Lho sakderenge nandur niku dipasani rumiyin. Oh. Saestu mriko. Mula mbah-mbah biyen niku ora bingung kok terusan golek pupuk. Wah biyen mu dikek pupuk kandang ora usah bingung apa-apa ya. Ora neng mergo ditirakati. Oh, ngaten. Nggih. Jroning tembang Dandang Gula riptanipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Lho iki asline. Oh, nggih, nggih. Ana kidung rumeksa ing wengi, ngoten. Teko ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh. Kidung mantra hayu niku mantrane wong Jawa. Lah sing bait ke-8 khususon menjelaskan untuk kadang-kadang tani. Lamun sira arsa nandur pari, puasa swengi sedina ubeng ana galengane. Wacanen kidung iku. Dadi mbuh nandur pari nandur apa kon poso sik. Engko nek sesuk wacine nandur bengi jam 12 bengi ning sawah diubengi sawahe galengane niku. Melangkah sawah ya sikil tengen sik, ora usah sandalan. Oh, nggih. Idak bumi, Pak. Oh kuwi tenan aku mlebu sawah sandalku tak copot sikil tengen ngajeni. Ngubengi ping 3. Mergo nek mlebu sawah ngubengi ping 3 kok sikil iki wae iso kesandung ngoyot mimang ora rampung-rampung tekan subuh. Kaya kuwi tenan, heeh. Mubeng terus ngoten. Mubeng sikil tengen sik. Ya ndonga Al-Fatihah. Ya Allah, ngenjing kula badhe nandur mbako. Kula nyuwun kalis ing rubeda kalis saking omong mugi-mugi mbako kula godhonge ombo-ombo. Nggih. Ana kidung syukur iso apal. Rumeksa ing wengi mubeng karo nembang maca Al-Ikhlas ya sak iso-isone lah. Nyambat suket godhong sing kono rewang-rewang ana jabang bayine jolang esuk arep nandur mbako. Ah, dadi lemu. Kula tau nglakoni malah dadi kuru sing lemu tegale tanggaku. Lah kleru lemu bengi kowe. Sing tak ubengi mah tegale tangga. Tur nandur niku enten pitungane wong Jawa niku. Dos pundi? Oyot, godhong, wit, uwoh. Lah hitungane 4. Nggih. Oyot, godhong, wit, uwoh. Kari kowe arep nandur apa? Nek arep nandur tela, nandur bili digoleki tiba oyot. Oh. Maksudnya wetone sing nandur karo wetone dinane iki digabung dadi siji. Nggih, upamane kowe minggu legi nandurmu Jumat wage pokoke 10 karo 10 ku mau hitung tibane apa. Oh. Oyot godhong wit uwoh, oyot godhong wit uwoh ngono digoleki sing pas. Nek nandur tela ya digoleki sing oyot. Gandeng kene petani tembako goleki sing tiba godhong. Oyot godhong wit uwoh, oyot godhong wit uwoh, oyot godhong wit uwoh niku digoleki diitung tenanan. Wetone sampeyan napa, dinane sing pas napa kudu tiba godhong. Nggih. Lah nek tiba wit kuwi nek nandur tebu. Kuwi nandur wit tebu. iki. Sing diarah wite. Nek woh ya nandur pari, ngono tiba woh. Sing teng dhuwur ketok. Nggih. Wah, digoleki ngantek tiba woh ora. Kuwi warisane simbah-simbah biyen kok, Jo. Oh, ngaten. Lah bocah-bocah saiki lah ora mudeng ngono kuwi. 14 dangir monten saged kok. Nggih. Bu Yuyun ular kambang Bu Yuyun. Niki presiden favorite Pak Manto Bu Yuyun iki. Legend biyen angger Mbah Mantep Sudarsono angger perang gagal serpek rangkep sing ninjene mesti Bu Yuyun Sumirah. Kula sing duwe videone masa mudanya Bu Yuyun. Nika nggih mening lho Pak Igit. Becik apa? Mangga Bu Yuyun. Becik apa? Urip neng ham donya
Bu. Suwuk uler kambang setengah telu wanci metune pecel. Ya. Kowe kok ngerti oh sing ngekeki jam aku. Ngoten dah jan sembah nuwun iso gayeng tenan swaning sedari swaning Ponorogo ora kaya begini nyeneng. Nggih, nggih, nggih. Elok-elok luar biasa. Darat luar biasa Pak iki. Dek. Coba ngadeg Jo ndak dikira dagelan lempah ngono. Ayo ki mau jeneng ular kambang ya dirungokno kanthi mat. Iya ya. Aku seneng karo kowe. Aduh. Allah kaya. Ngerti ora? Senenge iki gara-gara dagelan nggo tutup suran. Kaya aku iki dienggo tumbal. Ora niki pancen ya penutupan suran. Nggih, bulan sura sesuk sapar. Sura terus sapar. Bar sapar terus mulut. wah nggih. Mulute sapa? Mulute dhewe. Nggih. Mulut ya muga-muga tetep rame wong muludan. Iya sing rame para Job kadroh. Job kadroh. Kira apa-apa wong pancen ada masanya. Nggih, menika kula wau saking Mbak Boyono kula wau sing kapilut niku dereng tandha mata. Nggih. Ya kuwi Mbak Eni karo Mbak Ima. Aja ngantek. Nen no nei none. No ne. Nen one none nene. Nene no neno neno. Nenonone nenone non. Kapilut kono kene kok ya trending topik. Nggih. Pol penak. Iya Dik Ima, Dik Eni ya. Iki kok teko omah jam 09.00. Jam 09.00 piye? Ha iso. Kowe mau kesasar apa ora rene Mujo? Lho. Kula nggih teko Balambo, Pak. Malah teko pondok pesantren ngabar kono. Mampir alun-alun sik menikmati kota Ponorogo. Nggih, wah alun-alun kok jembare ngoten lho, Pak. Kabeh alun-alun iki jembar. Oh, nggih. Nek cuti lapangan voli. Oh iya lah ya. Ana Mbak Ima, ana Mbak Eni, upama isih padha legane milih sapa sampeyan? Lah Pak iki teman-teman ning jero bis ya milih sing pinggir kono. Yalah aku, Mas. Lah, kau Bu kaya Yuyun pinggir ah kono. ora milih awakmu iki mau kaya motor bok ngono. Motor bok munduri raimu. Maksudnya serbaguna diiseni apa ae iki masuk. Ora padha karo batinmu. Lho tenan. Lambi-lambi lamis. Tenan wi diseni sapa wae masuk. Nah, Sama aku terus gelem tenan karo sampean. Alah gayamu. Wong guling wae kok. Terus nggon bungkusane kaya gambarku. Masa? Nggih. Spray. Spray niku nggih gambarku. Gek pas keset kae ora gambarku. Dik. Gambarmu ngono kok. Ora. Oh, kira tanggung ngene kecantol untumu.
Ora nek spray lho iya. Wah aku sewengi ra iso ambekan mbok tindhihi. Jare kowe turu karo bojomu ning kamar malah tangi turu padu dhewe karo bojomu ki napa, Jo? Wong enak-enak angkel turu kok do padu dhewe. Nika kan namung salah sasaran Pak. Kok salah sasaran? Lah turu nika kok ambek aku saya sesek. Ambekanmu sesek-sesek. Nggih, jebule niku padha turune adep-adepan tur padha mangape Pak iki. Oyok-oyokan angin. Wo merongos bojomu. Kok dicethake to Pak iki? Tujune anake kok ora merongos. Nggih. Anake Julang ki ganteng Mbak ini. Mergo tanggane ki ganteng-ganteng. Lah mas aku bojoku kaya sadana mbakku sembarang masuk. Sadana ya apa iki? Ora artis. Sing nggo nampa mbako-mbako saka petani iki. Sadana. Nek ning Rembang lho, mbuh nek kene. Sadana. Nah, Rembang. nek RT ku jenenge Kene kan yo gak mudeng nek sadana apa to? Kene ya padha. Kene iki padha. Nek RT-mu kae sadono. Aku angger dolan ning pabrik tak iwangi sing do apa mili mbako. Nggih. Kene Pak tak iwangi ngambu. Engko sing super ke jenenge apa? Kelas Nggih nika nggih super A, super 1 cara mriko. Ah, satu ngono tak ambungi. Lah sing ngambungi ketesuk kesel bareng kawan mbako apik dadi elek, mbako elek dadi apik. Apa perkara irunge sebek mambu. Ya. Kapilut. Ah. Iya. Digarap tayub. Tayub ditata karben guyub. Bukor saking Bonang lho, saking Bonang. Ah. Nung ning nung templo. Lilo lelalo lilo. Yo coba kayak Bonang Mas iki.
cara gajah-gajahan. Wes goren joget lho. Rasane kaya awar gajah tenan iki. Nduren nggih. Maksude lho. Wih. Iki gendi iki, Jo. Sing putih. Melani, Lila, Indri. Wah. Pon niku telu niku. Iya no. Ya Melani Lila Indri nom-noman. Mbak Melani saking Rembang, Mbak Lila saking Rembang, Mbak Indri saking Jatirogo Tuban. Iya. Kok mboten mangkat pinten-pinten tanggapan Mbak Indri tindak saking pundi, Mbak? Pengajuan, Pak. Pengajuan apa? Pengajuan nikah. Wow. Angger Mbok Barno ora maju dhewe to. Pengajuan nikah. Nggih. Calonipun dinas instansi wonten pundi? Teng Tarakan, Sebagai napa niku? Angkatan Laut. Angkatan Laut. Wah, ndek bojo TNI AL. Ndek bojo tukang golek iwak. Dudu iki Angkatan Laut tenan go bedil. Oh, L. AL. Nek Mbah Lurah ya ben AD. Angkatan Darat, nek Mbak Indri calonnya Angkatan Laut. Nek aku SAG. Apa? Sarjana Alam Gaib. Sopo? Kula. Sing takon. Lah kene wis ngetokno titel aku ya duwe ya mesti tak pamerke to. Wong titel iki digoleki angel-angel lho. Lah kayak SAG ora sapa-sapa. Kena titel sembarang sing penting aja ALM ya. Napa niku? Ora wani. Almari. ALM kok ora wani ngarani alam lho. Alam mbah. Nggih. Alam mbah seneng mesti pengajian iki diajakno apa ora? Pripun? Pengajuane ditampa mboten Mbak Indri? Nggih, alhamdulillah, Pak. Oh, alah rupa mayu wis payu. Wis Lah kowe ngopo? wis ora iso nganggo. Lah iki sing loro iki durung payu iki Mbak Lila karo Mbak Mbak niki Melani iki. cah niki niku dereng wayahe Pak iki. Sing ngeten-ngeten iki lho. Awakmu jek 18 tahun gugup murah karuan. Isih akeh, isih akeh. Isih akeh. Entokno iki lho sapa mau? Ndi keamanan nguren apa iki? Kuwi ning diwae goren iki ning wayangan mesti eneng. Nggih. Engko anggere ning awan ning kerjane ning pasar. Gumun kula anggere ana salon kok ana ndek. Lha aku kowe taun pira mayang ya ning kono kuwi semono. Ya ajek enom ngono kuwi, ajek tuwek ning ajek tuwek ngono kuwi. Ora mulai sembah. Lagune nganu ya apa iki jenenge? Mbah. Tarik bumi iki Petruk ki anggere yahene kok mbuh. Gara-gara eling pecel, akiune wis ngeling-eling pecel. ora. Aku anggere bar mayang isuk ngono guting jam 09.00 wis ana tamu lho takon kencani bar luhur iki sing ngeyel. Mulane depan rumah ditulisi buka setelah duhur. Oh. Wong aku teko omah ngono. Ngeteri dit apa iki sumbangan pitulasan pirang-pirang ya. Ngarep omah kowe wis tak Kelurahan tulis. Neneng, Kelurahan Leteh, terus Kecamatan Rembang. Kok melu Sulang ya kecamatan ya melu, Nggih, desane Le. melu. Ngarep omah wis tak tulisi wonge lunga. Aku wis beres turu nganti jam 3 ora apa-apa wong tulisane wonge lunga. Omongane sing bedhek ora bener. Klirine, omah luru. Wong lor kidul kok wetan kulon wetan lor kidul. Omongane Sing lor kidul ki aku. Mantingan karo Sulang. tambal ban nggih. Oh, nggih. Request saking Mbah Lurah niku sore wong dipinangkan. Oh, nggih, Pak Igit. Oh. Wis dilegake tambal ban. Tiga bidadarinya cakra ning rat ya. Jagat isih melek ae. Wah, pun terima bersih. Oh iya, terima bersih. Iya. Nggih, nggih. Dieling-eling gak sing urung nyawer Jolang gak. Ke anu yang Bapak santai. Ana seremel karo Bapak santai. Kowe cara nyawer jagat jaluk duit Bu Awang terus menek jagat. Yo, Boten. tambal ban nggih. 3 bidadari. Yo.
Nggih, lagu nembe viral. Lagu lama tapi mumbul kembali. Iya, heeh. Iki ganti Mbak Yosi, Mbak Deni, Mbak Ida. Nggih. Ada lagi 3 bidodoro. Bidadari. Bidadari sing ndek wau nek Engko bar kuwi nggugong Bu Yuyun. Bu Yuyun man saged lho sakniki. Lho. Bu Yuyun ki apa? Pentil kayak Iban ngono wis tetep ganti kok. Bu Yuyun nek wis bacot nembang gerigis, weh. Ngedap-edapi. Nggih. Sik kula tak nginguk pecel lho. Lah kalau. Wis lagi. Garandingan. Anu godhong telane sedilungkas. Niki selak bar lho, Bu. Wis. Iki rampungnya 4:30 ngawur. Kok suwi men Pak? Agak digoleke kembang turi ya sih sabar. Tempene ampun keliwatan lho, Bu nggih. Alah. Obo tempe Mbak Ida pesen apa? Ndok. Iki mono tarup ora warung. Ya sekretariat iki kaya nggone warung. Mbak Ida mah pesen ndok. Tempe. Ndok gemah. Alah malah nek kaya tempe kembar kancane. Jo disiarke jo ben piyai kene ngerti nek kowe iku ya MC kondang ya duweni campur sari, julang nyampur sari. Oh. Sapa ngerti campur sarimu sok ben ditekake ning daerah Ponorogo ini. Oh, ya ta? Aja lali nek campur sarimu payu tekan kene ndoyi dijak. Ngene ku selalu niku, Pak. Iya. Selalu sebagian ndungani sajen. Kopiyokane wis apik iki. Nggih, pon sonan. Ngeri. Oh, Sapa? lah nggih Pak Sento. Oh. Weh, Kanjeng Rama. Lejeng-enjing. Sekenjing Pak Sento. Genjang sugeng rawuh. Niki ruwatan nggih. Nggih. Ora. Ya kok nggih, ruwatan nggih. Iya. Weh, ruwatan. Ya wis ora sida tak rembuke 4:30. Soale ruwatane kok kawanen. Kandhani kok. Biasanya jam 3:04 ngoten. Oke. Ya, heeh. Soale kepacaladan. Lagune sing sigrak gumiyak. Anjir kok. Iramane sing hot. Oke. Nggih. Napa niki lagune? Sapa ngerti krungu lagune iki Pak Sendo iso joget goyang. Ah, iya. Anjir. Sembah sungkem kula mriku, Juk. Pak. Ngapunten kula ora sempat mampir ning angkringane Mbak Anjar mergo wis kesdalon niki wau. Sing remeh sowan dolan rono kedalon. Grigis. Oke, monggo. Ayo, coba kaya apa. Yo. Ayo, grigis 3 bidadari di MC ni, Jo. Di MC ni kowe piye lali ya? Ajeng sugeng dalu para Bapak Ibu sedaya ingkang sampun pinarak sinabi mardika kemawon wonten Cakranirat Nyampur Sari. Grigis Banyuwangi. Greges Banyuwangi. Yos. Grigis kok greges. Iya iya. Greges kuwi lah awakmu. Oh iya. Lagu khas Banyuwangi. Greges Banyuwangi. Yosidian Pratiwi, Deni dan Ada. Ida. Ida Lala. Yo.